Spesial Bahtiar kurang tahu ya. Mungkin nonton tapi enggak tahu sebelah mana. Saya ngono. Mau lo kalau punya gelar apaan jangan kita tahu guys. Eh? Orang roh ngene kita tahu cilik lu ngungu ini ini ini. Orang. Gue mureng mureng. Babar. Kenapa? Langsung piye? Timi. Jadi aku ya pengen. Koi, hei. Oh, karmo piye? Eh? Sing mbok karmo mau piye? Kowe cilik ora sah kemlete, tak idek teng lembongko kene kowe. Bukirno, Mas. Oh. Alah, engko cek. Nggih. Oprang pi aku nangis ora? Ora nangis. Wis do jurusem sik, aku loro. Iki ceklul. Ceklit iki, Lik. Ya ge salah udan iki sing akeh carane kok. Ao! Mas Ali contoh nih Mas Basir. Contoh nih. Kon ngebek. Kon contoh nih kon ngebek. Eh, hey, malah nalar budul metamu. Aku itu tahu. Lo nek kene kau Mas kene mati tes bojone kan ayo. Kau pengen aku. Lah nek bareng bojom untune merongos. Sing ngopeni sapa? Lah kene. Lah ning dalem diingi. Oma merbo le. Aku dolan ning kene bar tanggapan merbo. Tak dodok. Dok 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 mas boy jenenge boy to bojone nyauri ana apa karo buka lawang ngene ana apa tiba bojone mas boy merongo ora toto kowe kowe ngono ora bojoku lho kowe ngono pembantuku kowe lho pembantu
Lho sing ana apa-apa kuwi pembantuku, Bro. Wo bojoku wis semlohe kok gitar Spanyol ngene lho. Ngene. Kayange mlakune ngene. Walah. Rupa kaya cekalane kok dhewe pembantu. Oh, dasem aku. Piye? Dicontoni. Yo, dicontoni Mas Alit. Dang perang sangga iki ning tratak ora ning cor-coran, ayo. Lho kono merga tenanan to, nek gak merga tenanan 50.000 lho. Lho lek sing barong dungling-dungling mung sapa? Sing barong mang? Heeh. Mosok kowe? Ora, kalau butuh ning guri ka lho. Matane. Ngene lho, Brut. Awake dhewe motor suwun kali Bapak Kapolsek sampun ijine pentas nomer iki nggih motor suwun Bapak Camat, Bapak Arif Rohman Bupati Blora. Awake dhewe ning kene iki nggih motor suwun kali Ute. Ute ngerti ora kowe? Ute. Kowe ngerti Ute apa ora kok meneng ae lho. Apa ya Ute iku? Itu. Kowe tak kocluk nang. Katorone bocane gak sekolah iki ngene iki. Iya. Ute artinya apa, Mbrut? Universitas terbuka. Ah. Aku lulusan kono S3. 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 S apa kuwi? SD, SMP, SMK. Wih padahal aku celok ke sekolah, padahal aku bisa mau nungguin kok. Eh? Aku di sekolah nungguin. Ah, SD itu merah tutup, lo kekele. SD lah tutup makannya yang ini-ini. Eh, dungre. Saya ingin nih. Yeah. Wong rezeki, jodoh, patiku, saya ingin ngatur ke Gusti Allah. Rezeki. Aku bener urusan SD mas. Nah. Apa urusan apa? SMK. Barong pora. Iya, iya. Iya. Aku SD yang barong, aku SMK yang barong. Hey. Iki, kuliah. Kuliah. Barong. Eh, hey, orang barong. Neneng rumah dangir. Aku baru ini terima tanggo sampingan. Eh Dian, kowe nama dadi kerja tetap? Lho pengusaha lah. Weh, kono dhek gak ngerti di usaha lho. Pengusaha, traktorku ning Hongkong. Weh, gak ora sombong ta iki lho. Ora sombong. Pengusaha nopo mas? Pengusaha nopo? Lho, nek mat yo. Traktor kuwi yo bengi setengah sekolahan. Tengah sekolah. Weh, kowe traktor nopo kuwi tengah sekolah sih? Paling cip ya iku. Weh mengke apa pengusaha? Pengusaha. Pengusaha transfer. Oh, iya transfer Hongkong loh, Hongkong. Bandar Mas Wi, Mas. Iya, anu udu nomor. Wi judi trok-trok, judi iki gak apik. Mergawe apa wae, meski wae dhewe mbarok kaya ngene tapi nek jenenge barokah, insyaallah diberkah. Nek dhewe ikhlas saka ati lho Mas ya. Iki adewe iki motor suwun sangat karep warga Cepu iki luar biasa. Iya. Penontone mang full. Full. Keterek gluduk kae kabeh. Gluduk yo wedi siji-siji. Enggak apa-apa, Bu, nek sambar malah. Tak ngomong lho. Wis ra iso monggo maneh. Saiki adewe salto. Salto, oke. Wong kene gumun karo salto nempuh rong tau salto dhewe iki kene. Ya contoh sik lah. Contoh sik. Oke, tak contoni sik. Iki kok aku terus sik dijari piye, Mas? Mas Yono. Terus. Oh.
dan coklat kiri semua. Sama botak kiri sisa satu tapi gue sama. Kacau dengan kiri. Ayo saking kedok keban, ayo. Iso santuk. Ancang-ancang. Ayo, Mas Wahyu. Tepuk tangan buat Mas Wahyu Kedung Tuban. Balik Mas. Universitas saking Solo. Balik urung-urung lagi pemanasan nih, Mang. Lagi pemanasan. Masa, ya, kok tak sawaran, ayo. Asik. Orang wong ya, orang mau. Ih, kowe peran duwe bojo mbok jeloke wong wedok-wedok kaya enak kuwi lemu wong e. Lah, mending kuwi. Peran duwe bojo jeloke wong wedok. Sido-sido, ayo. Siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu. Luar biasa, tepuk tangan. Tepuk tangan. Buat Mas Wahyu. Wih. Iki apa? Iki apa? Pegulak nih lagi sini. Apa ini Mas Wahyu? Kepiting piye? Apa pesanto? Lo kono tak jago sama tenan, lo gudak kok ora? Iso salto tak golek nang sawaran iki ne. Nah. Anggil salto lho ya. Mbak Dwi iki ketua UT umum, mesti ketua UT. Wis wonge lumo. Mbak sapa? Mbak Dwi. Mbak Dwi. Wonge sing endi to? Wonge cilik wayu wong Mas. Mbak Dwi. Endi wonge ya? Mbak Dwi sing endi? He. Kamu lho. Mlakune ya sing penak. Monggo Mbak Dwi. Mbak Dwi sing endi? Iso santai salto sik to mangane kowe. Oke, ayo Mas Jambrut dibuktikno. So nanti kalah lho. Mas, Jambret iso santu ayo. Piye. Ora lah aku kok malah. Ono Solo. Kowe merbok. Aku rabi negara Thailand. Ora aku ya. Desa apa merbok kok Thailand. Hei! Aja kure to. Iku gak metu saurane to, Mas. Gege. Ya gege mangane wes to. Eh, wong seniman iku ora entuk nesunan. Seniman nek nas apa nesunan iki gampang setrup. Ina loha mak sobirin. Wong sabar kek. Kowe tau sekolah apa aja kowe? Gak magak saus-sauso manko. Aja ping pisan tok nyuk. Solo pitu. Merbo. Tangemu lho iki. Ini lho gak seneng bolo iki. Bolo kok tak? Enggak. Lho, sing mulai yo kowe to. Ayo, Mas Basir.
Nek kowe nek kono-kono. Eh, kok malah dungok kabeh? Eh. Ye. Ayo rene. Kowe lomba salto mbek aku. Akeh-akehan. Duh, kowe iki meng pisan niku tanggu pemanasan. Eh, ora sane basite tak basite aku dhewe ya. Awas. Ayo. Itungi disaksini warga Tepu kalih UT Universitas Terbuka yo. Oke, ayo. Tak itungi siji loro telu langsung salto yo. Oke. Ke atas lho. Iki sedale wong wedok ki atus. Kowe aja ngono to Mas Alit. Ngawur Bu, wale endane kopior. Aku mulai kok kene gagar otak iki. Kowe enek pi sendale ta wedok turun ndas lho. Ora mbok blekison pisan kono. Aku gak wani aku. Ayo semangatnya Mas Jambrut. Semangatnya Mas Jambrut. Meski ondas bocor, ondas pecah ya. Wih, jok, joy. Ayo. Satu pengen doy, boyoknya umat. Pengen telu. aku pengen 10 loh bro. Udah nih so pengen telu. Iya. Sici, loro, telu. Hei pengen papat. Pengen papat. Lurus peng papat. Air. Thank you.
Mas Basir, Mas Halid iso luweh karo iki nek enek saweran. Iso luweh karo 33 nek enek sawerane. Bingo jeluk neh ning iso. Piye? Ugi, ugi piye? Iso jeluk neh kok. Kowe aja ngono no. No no. Kowe tenangan prana. No Basino. Eh, kowe nyelok bojone mau jempuk kon sato lho bojone. Oh. Kanggo Mas Halid. Dijaluke ora. Aku mir-mir. Bojone Basir pe dikon nyawer. Teko ngisor dijalukne, bujak. Tapi sak wong iki ora ngarah dijalukne. Bojone sampe duber. Ayo. Pepe mau apa lele? Wis enak sinutruk. Ada kok mati. Piye? Sing santo Mas Halid. Mas Halid. Malam melok panjaan lho. Urung lahiran kok entuk kem. Eh jagane no. Iya. Wis gak apa-apa. Jagane lahiran. Mas. Wih, iya. Didongakno. Mas Basir didongakno Mas Halid, bojone kan ameh lahiran. Didongakno lahirane lancar. Anake yo nek lanang soleh, nek wedok soleha. Ditukono pempes. Pempes 2000. Kayo jong ngono to, sir. Loh. Eh. Kocok. Mbak Santi. Dhe bojo Mas Ali to aja sampai isin lho. Ya, Mbak ya. Direwangi ngesot-ngesot lho. Kenapa? Elit. Cakra ngakoni beto. Bojone meteng. Aja nampani dhuwit saweran. Wah, pamali. Oga apik kuwi ngawur ya. Oh. Matur suwun, Pak, Bu. Dik. Kok budene sik kok makem sik kok anu nek bojone meteng. Ora oleh nampani saweran. Hei, jadi saya kalah ke kono kono satu itu apa itu terlalu limo. Ayo, satu sih. Sabo kok kamu mau nembong aja? Akeh duit ya, emang eh. Walah, yuk kita. Bisa itu ada mang lid. Bisa itu ada mang. Game motor suan game bang game. Game kita tak sah friends kemana sih mbak? Panjang umur. Kau lihat lembungi rezekinya akeh lo mas. Tapi lagi penonton, sehingga antara selarang. Terus selarang lah kebarungannya itu. Itu jauhnya saweran. Orangnya komet udah nanti barungan. Tapi ngelusrae. Isik rokok, isik jaminan, isik bayari barungan. Wis. Ada yang mau suruh jalurannya. Kita gua aku.
Pamali gede. Nah, gape bolo karo bolo awor. Petuk balane. Wis ora apa-apa. Senggo. Cek, saya gawa duit dijaluki santo peng 10. Lah peng alat terima peng 10. Ayo sir. Anak nyawer. Anakku nyawer. Elah engko ki yo. Elah ki engko ki bali go sangu TK sesuk e kok sowo alah. Dadak. Peng 10. Ibiro iki. Ibiro iki. Wes ben santu sik, ben santu sik ayo ben 10. Awas, ya. Wes ben 10. Sing gowo dhuwit 100.000 tak dumakno wetenge loro. Sing gowo dhuwit 100.000 tak dumakno wetenge loro. Balik neh. Tak dongakno sing nyekel dhuwit 100.000 sesuk tangane kiting. Tangane kiting. Kuwi nang ndi sing tangane kiting iki? Heh. Kuwi nang ndi? Sing nyekel dhuwit. Sing nyekel dhuwit. Lah nek dhuwit tak desa ora yo gak tak cekli kok. Wetenge senep. Heh. Wetenge senep. Tuku diapet. Piye? Takoki. Dhuwit karo basa iki meneh. Duwe karo bakso. Karo bakso. Pentole gudi-gudi. Pentole gudi-gudi. Duwe karo bakso. Haa. Meleh di. Meleh di. Meleh duwe kena gutuku bakso. Cocok. Seketewu gutuku paketan. Seketewu gue ngangkring malam minggu. Eh, kosek. Cewes gue rong ewe. Satus, sing santo Mas Basir. Iya. Wehno Mas Basir. Wah, no, Mas Basir. Sing buat cekel ijek 2000. Iya. Santo ping 5. 2000 santo ping 5. Lho lah kok aduh, men 100.000 ping 10. 5 kok 2000 lho. Ya wis, loro setengah. Loro setengah. Ya siji setengah. Ayo nek Pak. Nono nih, nono gong. Jangkrik gudi yoi. Hei. Cici setengah nyok unyok. Weh satu pemisah lagi separuh. Cici setengah. Gudi. Ayo. Cici setengah. Weh satu pemisah lagi separuh. Ayo kokono. Hei kokono lho, kokono. Santo. Iya. Kalo patang ewu. Patang ewu lho. Wes tak kok tambah aneh kok. Siti. Hah? Tutupi sik. Tutupi. Nono nih, nono. Gum. Wes tak gedung kok. Ini lho. Wong iki ade iki keguyon dijogetan iki minangka ben awake dhewe tambah umur diparingi seger waras. Wong nek gelem guyang guyu, kuwi iki awet enom. Guyang guyu. Kowe ngertine Bang Jo kuwi? Heeh. Apotek. Iya. Wong e guyang guyu ora? Iya. Awet enom ora kuwi? Iya. Lah ya gawe ngono ae pikiranmu. Wis, tapi sene Bang Jo wong beto kuwi. Lah ya gawe ngono dadi pikiran tenang, ora mikir loro, ora mikir apa-apa gak kuwi butuhan. Iya. Ijen dia petangnya masih ono ulo-ulonan. Ulo-ulonan. Iya ono. Anaknya kok sengke iko. Gue sama anak-anak balik oneh bi. Diri wangi sangu koma lho. Diri nyawir pake malah. Kok yuk balik nah kok. Show! Bariki saya tari buto. Oke. Okay. Ya. Loh. Lah. Ayo dirogono kowe. Bay. Wih. Nono ning nono. Uap.
ini aku sing lolonan. Duwe kek kono. Brut. Oleh tambahane wayang ur-uran tak jikoke. Oke. Motor suwun, Bu. Iki ana dhuwit 3, 15.000. Ur-uran error iki 17.000 wis kanggo kowe tok. Jale ur-uran ayo. Loh, isi tambahin Mas Boy. Jiko. Motor suwun Mas ye. Katanya diomongi Mas kantor kabeh. Yo ute kabeh lho iki. Mosok gak sangu lho. Yo. Bangeten yo. Hah? Hah? Di orang. Masih tak? Sik ngene. Kocokku ning di kocokku. Aku kok dhewean. Halo Mas, halo Mas. Ngene. Aja kuwi gak cukup Mas iki, Mas. Seleno. Ah iki grimis panggah sih lanjut iki senator Victor soalnya. Koncoku nih, di koncoku ora enak karo wong telu tok. Koncom kucluk kae. Ngene iki, iki waktune wis dalu kok sik entar buta isih ana barongan tunggal. Iki Mbak sing melu apa iki UTE iki apa Mas? Uni. Universitas apa? Universitas terbuka. Uni Servitas. Alah Universitas. Uni Servitas. Alah. You. Ni. Per. Sitas. Universitas. Uni Servitas. Uni Servitas. Pecoba. Ini mbak sing derek. Ute ini kabe, mbak E, sini. Masalah popor ini kabe, mbak E. Mbak ayu. Iya wong tuku kabe, campuran asun jenggoro. Rene. Ayo kabe, mbak. Mbak Ruli. Ayo Rene. Semua Rene, mbak. Mbak Dewi mana, mbak Dewi? Semuanya, ayo. Sing wedo, sing lanang sumelo. Ngerusoi, mbak. Dong. Brut, gak pingin ini ki ya. Tawa, api yang ini. Jangkrik. Wah. Iki lho sing wapi. Iki lho wapi sing. Lah yo iki. Awak dhewe kok rabi dhisik. Masuk. Wah, ayo kok ngene kok. Iku lho sir. Sir. Iku lho apik lho, sing nyekli dompet iki lho. Jenenge Neli sir. Neli. Cangkemmu lho Neli. Lho, nek takoke lek jenenge kok Neli. Masuk Neli, Mbak? Iya. Rungku Meli. Neli ku balaku. Gak Meli ya? Mantanku kuwi. Wah. Karo pamo gendut ngono kok mantan. Mbak, berdiri semua, Mbak. Kadang sana, Mbak. Jaluk tulung Mbak ya iki barongan hiburane ya guyonan ya jogetan. Tak jaluki kabeh Mbak baris satu-satu pargoe. Kudune ngono ora pargoe ora penak. Lho. Wis gak pargoe. Wis ora pargoe sudah pargoe rene. Padha wae iki. Lho, piye to Mbak? Mbak sido. Rene lho ora isin. Wis joget biasa wae ya. Wes joget biasa. Ya, joget. Iki menandake ben rame ade motor suwe ke warga Cepu. Goblok e. Iki ngono wanita soleh kae mbok kon pargoe matane. Mbok gak sido dadi calon soleha. Ngene iki soleha. Soleha yo enak sing soleha jiji. Ayo Rene Mbak joget biasa bae ke pargoe joget. Ayo semuanya. Lakasi lagune Mas, menak Mas, ayo Mas. Tak tumpak ayo langsung ae. Bagi sik buta bagi yo. Ayo, perahu layar. Ayo, asik. Iyu. Ayo semuanya, Mbak. Ayo semuanya, sini, Mbak. Gak apa-apa, Rene. Iyu. Woy, ayo, joget yang baik, ayo. Sini, Mbak. Sone gise gembiro alir apa duning sakoro. Ayo Mas, solo alian numpak perahu layar semuanya ayo. Ing dino minggu pariwisata gak sama lu. Di malam
Mbak Esi kudu